Kakang Prabu, nadyan kados pundi malih anak menika sampun medal saking guwa garba. Mara gage bocah iki tak pasrahne sak mutuwe marang Yayi Prabu Suwela anggonira bakal paring pusaka nama. Kakang Prabu, kula mboten badhe paring pusaka nama. Sedaya kula wangsulaken dhateng bojo kula. Gesru, jenengno anakmu kuwi. Nggih. Kula mboten badhe nyuwun dhateng sinten-sinten. Ternyatanipun punika anak kula piyambak. Mboten badhe kula seksekaken dhateng sinten-sinten. Nanging yoga kula menika badhe kula paringi tetenger Harya Suman. Premara reh mangosamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Ore sang kanta wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umya samara wayanto Harya Suman nggih kaya wis jumbuh kelawan kasunyatane Yayi Suwela wonten dawuh Kakang Prabu ndak sawang sajake jeneng sira kaya durung karenan ing penggalih nanging kabeh titah ing marcapada iku yektine muhung anetepi marang dharma. Mengko lelakone Harya Suman karben tinatah lan sinungging dening wanci lan kahanan. Mula kang saka iku Yayi Prabu, nadyan Harya Suman kuwi wijine Gandharwa Sutibar. Nanging manungsa isih wenang ambudidaya. Gula wentan kang kanthi permati aja kongsi kamurkane Gandharwa Sutibar bisa hanjilma marang anakira. Inggih ngaturaken agenging panuwun. Gandeng sampun padhang jinggrang kahanan kula sajenar. Sumangga sakmangke sami meminta dhumateng purbaning Hyang Agung. Mugi-mugi diwasanipun Harya Suman saged kadi pangarep-arep kula. Sampun ngantos menceng saking lajering kautaman. Iya, Suwela iya. Nanging lamun besok ana tandha-tandha kang kaya mangkono, Siadi kudu saya banter yoga bratane. Kula mboten kepengin dipun bantu kalian sinten-sinten. Ngantos dewasanipun benjang. Tetep badhe kula gula wentah piyambak Harya Suman mriku Kang Prabu. Lumereging mangsa kala gumantining dina candra miwah warsa Harya Suman wis katingal Jaka Kumalakala nadyan katon wegek nanging sejatine licik nadyan katon manis nanging seneng wicara lamis nadyan katon cakrak nanging wiwit seneng gawe rerusak Mangkono Mbak Ayunira Harya Suman nenggih Dewi Gendari dadya putri boyongan ginarwa dening Atmajanira Prabu Abiyasa ingkang pembarep akekasih Adipati Destarata ingkang nandhang Calahina ora weruh padhange jagat